Musik spesial untuk warga masyarakat dari kawasan Blingoh Tlogo, Donorojo, Jepara, Mata Subasun. Oke, Isti, monggo. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa garapmu tapi aja suwan ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin menduang suwun sampun ana kancanine saben dina barang reaksi Penyala kerja, terima kasih. Anggala kerja, saya kemudian. Aneka ruangnya. Sependino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Pangan mangut lele rasane kok kopi tempe, apa koyo ngene. Rasane wong ora duwe cintaku kok ya sampun lenesu nesu kabeh iso rasaku nganggo mecucu embanen para sayung mundhap beto karo atimu ngono pembayan manis Terus Mas Gabi Modern, terima kasih.
Oke, isi terima kasih dua nomor lagu. Ini dua nomor lagu permintaan dari mempelai berdua.